Biola, biola. Yo, apa titik? Biok temang. Alaya. Arah nono layar kumbendung. Enak-enak no mumpung lagi ono hang enak yote. Paranono iki jago-jago curing teh. Heeh. Kang atur. Cari kang jorok. Nompak kereta. Ndi kang untung bencolok, ndi kang untung mau? Kang untung ndi ae. Ayo, cak untung ndi ae. Ndi? Ayo, meja nomor satu cak untung. Kang untung. Rombongane. Njaluk anu mak mak kualon. Oh, kang untung ing ngono. Kang duwe serok cilik ya iki. Aduh. Yey. Aduh. Yo, sambiato yo te. Thank you.
garut garut wayai wayai os ai iya tarik suara mulo ketiku emak kualan mamanya emak isen dikit. Yeay, iku mung lagu dulur ya. Durung tentu kalau mak kualonku benci ya kejam ya. Mudah-mudahan masyarakat Celuring ya kalau punya